Peparing Dalem dening Kristina Sri Purwanti. Alam peparing dalem tuhu ngelam lami. Gagai gunung kelawan segering kedung keksi etipeni. Gumuk sinanding samudra andayani bungah yang mana. Yen rinekso arso bagyo mulyo. Pangriko doyo agawe wiji ing lemah cengkar dadi tumangkar. Sarwa subur kang tinandur. Polo gemandul gampang awoh pating grandul. Polo kasimpar pating blesar gawe ati lejar. Polo kependem sumadiyo song galih sengsem. Karang kitri woyembiyet sinawang sedep. Ulat bening nyawang pari eng sawah pindo rukmi. Lir ginaris tangsul ijo royo-royo. Wit enggalengan semi janganan. Sabarang kalir tansah lumintir. Paring raharjo janmo kang sumedyo. Tentreming nolo nyanding bogo. Serono gemati dimen nyukupi. Tan ganggam kirang rejeki. Bantul 6 Februari kelek kalih ewu 2021.